Rahayu, Bagong. Rahayu. Kabare pripun? Alhamdulillah berkawula sehat walafiat waras selamat dunia akhirat. Subscribe. Badhe tanglet segedi, Bagong. Monggo. Niki acara napa nggih? Niki acara ruwatan Pak Sapari Pak Mariono saking Jakarta. Maksudnya ruwatan niku ngruwat noto sedulur. Nggih. Terus enten syariat torekoh, syariat syahadat marifat niki kula pendet syariatipun. Jadi golek biaya dhewe selamatan. Ruwatan ngruwat sekabeh risiko, syukur sakit supaya suatu motor selamat tentrem dunia akhirat. Gangsar kerezekiane. Nggih ngaten nika ujubipun ruwatan. Berarti jenengan kondisine menika sampun sehat. Alhamdulillah berkah. Terus saumpami tamu mriki saged nampi nggih? Saged. Nggih. Kegungan paling suwe jam istirahat. Nggih, kondisine berarti urung paten normal teman. Tapi cayane pun benten kok, Kang. Oh, caya niku iso dibenges. Niki pun tambah bagus kok, Kang. Tapi alhamdulillah alami, caya alami. Alami mboten bengesan niki. Iya. Karena Allah. Nggih. Nggih intine Mbah Singo sampun sehat waras berkat alhamdulillah dungane dulur-dulur sedaya. Amin. Sindungane sak Indonesia kanggo pangruwati dini pangubure Singkala. Sastra Jindro Ayuningrat kanggo ngeduni keselamatan, kelancaran, ketentremane Marjono. Bismillahirrahmanirrahim. Allah majlis su'onya di majimani juga mati kamar dewasa saja bahasa kelihatan dan nanti berjati Mariono wana dirin wa inilin siwa juniwa yang kedua tinaga parumaru dikunaga bias taringin lama kami uji kerawaya kulunaina ulama nun wa maulah di dunia alamin wa mustadabulumanarhim Barisa Sulaiman udal-dalaihi salama al-diratu masjidum luar serta jiwa jati Mariono jalur teguh rayu selamat gansar kerezekian selamat dunia selamat akhirat. Wa siram wali wa latulapi bina saman wa tabatilah jawata kulahamin baina sama salaman kanayan. Ya ikhal kulu wala kufina wa fil jagwa takabatil wina batilah kanabal tahun. Warahmatun limuminin wa yasidu dolimina ilaka sarat subhakana. Robika jati amaya sifun wa salam ala mursalin wa alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bakat dalika banget nahum di atas saluk kanahum khuluh ilmi hukam labih ya fal jinatif bayan jero ya sekarang manfaatikum birik ya semin wal yatalatop jaban bani Mariono wala yusru nari luas roh buat Allah wakar mustad lumbino busri Mariono Turu Muhammad Lungguyono jantungnya Mariono alwamah marat piamut moina sedulure Mariono papat limo pancer rogo pitu sukmo kang kinapit para malaikat papat kabar sira nyawijio reksonan badan jasmani Mariono lancarno keselamatan lancarno kerezekiane ilangno sekabeh wabah penyakit wabah resiko rinuat ini jaban bani Mariono para sedulur tunduk jungkul tan para malaikat papat sekabat sira aja nampa sangkal kala sangka jalma manungsa sira aja nampa sangkal kala sangka setan sira aja nampa santet jengges telur tenung tumbal sira aja nampa pangira kang lo tampang teguh rayu slamet gansar kerezekiane bumi suci kang seni jagat kang mari kuat selamat laras lancar amin ya rabbal alamin. Mas Anam
lancar rezekinipun sak wungkuriking mriki. Namung kula nderek dicip wirite utawa niku digunakan. Nggih. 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 Pokoke si penting wirid. Nggih. Nah niki pesen kula wirite kudu wirid. Nggih. Sekiane. Mergo untuk menurunkan permintaan dari Allah niku. Nggih. Iki linantaran Basingo sampeyan iso ayem tentrem. Nggih. Lumayan apa sing disambut. Tapi dengan syarat kudu wirid. Nek mboten wirid mboten jamin kok. Wirid nggih kangge sak keluarga Nggih. Kangge sinten mawon kenek niku. Napa malih Nurullah Sirullah Datullah Sifatullah niku wau. Langgeng tan kenawah Nurullah sira meto ingsun njaluk. Lah penjaluk sampean apa? Titik-titik itu. 1000 jalan. Ini so. Tinggal yang melaksanakan. Allah mengizini melimpahkan petunjuk para malaikat. Nabi dereng kelas ini kelas malaikat. Aku sudah mengulangi. Jemaah ke jemaah apa? Pagi. Bagus lho. Turune wahyu. Turune wahyu. Ya. Merumpu ana kene apa ana ing iki terserah kurang atur mungkin sesuka hatimu. Si penting sing tenan. Nek nyedek sing tenan. Aja malah mentulek. Lagi. Jadi kabeh nek kepastian.